Oke, guys. Iki cara melaki sing pradene iki. Wong sitok terus panggange sitok, mudine sitok pas yo. Berek tenan iki kok itu. Wong ora rasa wae. Teko kabeh. Wis ana panggange teko kabeh. Iki tok iki. Wis yo ngono aturan. Sene kan aturan gawan iki luwat. Nggih. Kula sajenengaken warga sak. Ya, format macam itu berdiri Bapak Boso dan galu kan cuma paling pengganti cuma paling dihormati gitu kayuan kan cuma kawan urutan saking jalan urutan saking SD semua